Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala qala wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid darani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bada angta widuma an hartukib kamisli amma angta baron faktarif. Wa badaan lan ing dalem sakwisi lapat an masdaria. Tak widuma utawi oleh ganti aki lapat ma anha sangking buang kana. Iku urtukib dilakokake opo takwid. Iku kamisli amma angta baron faktarif. Koyok contone lapat amma angta baron faktarif. Amma angta krono yento ono sopo siro. Iku baron wong kang bagus faktarif. Mongkong gawe opo parek sopo siro. Dakaro nutur sopo kiai musone fi hadal baiti ing dalem iki bet. Anakana ing sak temeni lapat kana. Iku tukdafu dibuang opo lapat kana badaan ing dalem sakwise lafat an al masdariyati kang bangsa masdar. Dadi lapat an niku lapat an masdariyah. Wa yu'awadu lan digantiake anha saking lapat kana apa malapat emah. Wa yubqa lan ditetepake apa ismuha isime lapat kana wa kobaruha lan kobari lapat kana. Naku amma angta baron faktarif. Amma angta krana nyento ana sapa sira. Iku baron wong kang bagus. Faktarif mongko gawe apa parek sapa sira. Wal aslu utawi asline lapat amma angta baron faktarif iku angkungta baron faktarif. Lapat angkungta baron faktarif. Angkungta krana nyento ana sapa sira iku baron wong kang bagus faktarif mongko gawe apa parek sapa sira. Fakudifat mongko dibuang apa kana lapat kana fangfasola mongko dadi kepisah apa ad-dhamiru isim dhamir. Al mutasilu kang tetemu biya kelawan lapat kana wa utawi dhamir mutasil iku atau iku huruf ta. Fasara mongko dadi apa lapat an angta baron. Suma utia mongko keri-keri ditekakake apa bimah kelawan lapat emah. Iwadon krono dadi ganti angkana saking lapat kana. Fasoro mongko dadi apa lapat anma angta baron. Anma angta. Krono yento ono sapa sira iku baron wong kang bagus. Suma udgimat mongko diidghamake tatawa dimasukake apa anunu huruf nun fil mimi ing dalem huruf mim. Fasara mongko dadi apa lapat amma angta baron. Wa misluhu lan iku sepadane lapat amma angta baron. Kaulu sairi utawi pengucape kiai syair. Dadi lapat amma angta baron faktarif iku asline iku li ana kungta baron. Li ana kungta baron. Nala an karo ma aniku masdariyah dimasukkan kepada huruf mim ma. Nah, ma itu pengganti dari lapat kana. Jadi lapat kana itu dibuang diganti lapat ma. Jadi amma angtah ngono ya. Syair Bakar Basit. Aba kurusata amma angta dana farin faina qaumi lam takul hum addobu. Aba kurusata. Eling-eling aba kurusa. Ama angta krana yento ana sapa sira iku nda nafarin wong kang anduweni golongan.
Fa ina qaumi mongko sak temene kaum ingsun iku lam takul ora mangan hum ing qaumi apa addobu mongso paceklik. Ana sing darani addobu iku kayawan serigala ya, binatang buas. Jadi ana sing artekno mongso paceklik. Kaya ngene. Abu Kurosa iku duwe golongan. Duwe golongan iku sing kuat-kuat. Kaume Abu Kurosa. Bahkan waktu perang kaya iku gak mangan iku gak lesu. Kaya betal lesu. Kaya iku ibarate wong kuat-kuat lah. Sampai mongso paceklik. Ana sing darani addobu iku artine kayawan serigala. Ana sing mongso paceklik. Iki bakar basit. Fa'an mongko utawi lapat an iku masdariyatun iku masdaria. Wa ma utawi lapat ma iku zaidatun iku tambahan kang tambahan apa lapat ma. Iwadon krana dadi ganti angkana saking lapat kana. Wa angta utawi lapat angta iku ismu kana, isime lapat kana al magdufati kang dibuang. Apa isime kana. Al magdufati kang dibuang. Wadanafarin utawi lapat danafarin iku kobaruha dadi kobari lapat kana. Walaya jusulan ora wenang opo aljam'u ngumpulake baina kana ing dalem antaran lapat kana wa malan lapat ma. Likaunima krana anane lapat ma iku iwadon krana dadi ganti anda saking lapat kana. Walaya jusulan ora wenang opo aljam'u ngumpulake bainal iwadi ing dalem antarane perkara kang ganti wal muawwadi lan perkara kang digenti. Wa ajaza lan wenangake dalika ing mengkono aljam'u bainal iwad wal muawwadi sapa al mubarradu Imam Mubarrad. Fayaqulu mongko ngucap sapa Imam Mubarrad ing lapat amma kunta mungtalikon ing tolaktu. Amma kunta krana yen to ana sapa sira iku mungtalikon wong kang budalan. Ing tolaktu mongko budalan sapa ingsun. Walam yusma lan ora dikrungu min lisanil arabi saking lisane wong Arab. Apa katfukana buang lafat kana. Wa takwiduma lan gantekake lapat emah anya saking lapat kana. Wa ibqa'u ismiha lan netepake isime kana. Wa kobaria lan kobare kana. Ila idakana angin nalikane ana apa ismuha isime lapat kana. Iku dhamira muqatabin iku rupa dhamir muqatab. Kama koyok keterangan masalah kang nyuntukake bihi kelawan emah sapa al musanifu Kyai Musonef. Walam yusma lan ora dikrungoni sapa wong Araf apa katfukana buang lafat kana ma'a domiril mutakalimi ing dalem sertane domir mutakalim nakwu amma angta mungtolikon ing tolakta. Amma ana krana yen to ana sapa ingsun iku mungtolikon wong kang budalan ing tolakta mongko budalan sapa sira. Wal aslu utawi asali lapat amma ana mungtolikon ing tolakta iku anakungta mungtolikon. Ankungta krana yen to ana sapa ingsun iku mungtolikon. Iku budalan, iku kang budalan ya. Dadi anakungta krana yen to ana sapa ingsun iku mungtolikon. Iku mungtolikon kang budalan. Walama ad-dohiri. Wala ngono ya. Walalan ora
walalan ora dirungokake, walalan ora yusma, ngono ya kena ya, walalan ora yusma, walalan ora yusma ma wala yang ngene ya, walalan ora yusma katfukana ma'ad dohiri ing dalam sertane isim dohir nakwu amma zaitun dahiban intolaktu. Amma zaitun krana yen to ana sapa zait iku dahiban kang budalan intolaktu budalan sapa ingsun. Wal kiasu utawi madhaake tatawa utawi kias, wal kiasu utawi kiasi iku jawazuhuma iku wenangi ma'ad dhamiril mutakalim lan ma'ad dohiri sertane isim dohir. Dadi dhamir mutakalim karo isim dohir. Kama jaza kaya oleh wenang apa katfukana ma'al mukotobi ing dalem sertane dhamir mukotob. Wal aslu utawi asline iku lapat angkana zaitun dahiban ing tolaktu. Angkana krana yen to ana sapa zaitun zait iku dahiban kang budalan ing tolaktu budalan sapa ingsun. Wakot masalah lan temen-temen nyuntukake sapa Sibawehi Imam Sibawe Roki mauwahu fi kitabihi ing dalem kitabe Imam Sibawe. Amma zaitun dahiban, amma zaitun krana yen to ana sapa zait iku dahiban wong kang budalan. Wa min mundari in likana mungjazin tukdafununun wa huwa katfun maltuzim. Wa min mundari'in lan saking fi'il mundhari. Alikana keduwene lapat kana. Mungjazimun kang kawaca jazm. Tukdafu dibuang apa nunun apa huruf nun. Wa huwa utawi katfunun iku katfun buang. Maltuzima kang ora ditetepake, kang ora diwajibake apa katfun. Ida juzima nalikane dijazmake apa alfi'lu fi'il al-mudhari kang mundhari. Mingkana saking lapat kana kila diucapake apa lapat lam takun. Wal aslu utawi asline lapat yakun iku yakunu lapat yakunu. Fakadafa mongko buang apa al jazimu sapa wong kang maca jazm. Ad-dumata ing duma. Tatawa ngene ya. Fakadafa mongko buang al jazimu apa kang jazmake. Ad-dumata ing duma. Ngono ya kenek, diwaca ngene ya kenek ya. Fakadafa mongko buang sapa al jazimu wong kang maca jazm. Ad-dumata ing duma. Alati duma alanuni kang ing atase huruf nun. Faltaqo mongko ketemu apa sakinani huruf sukun loro. Rupane alwawu huruf rupa wawu wanunu lan rupa huruf nun. Fakudifa mongko dibuang apa alwawu apa huruf wawu. Li iltiqo isakinaini krana ketemune sukun mati loro. Fasoro mongko dadi apa alafdul lafat iku lam yakun lapat lam yakun. Asline lapat lam yakun iku lam yakunu ya. Yakunu terus ana lam penjajem mara lam yakunu terus dibuang wawune mara lam yakun. Dibuang salah sijine huruf dibuang ya. Dadi mara lam yakun dijanjemno. Wal kiasu utawi kias
iku yaktadi. Wal kiasu utawi kias iku yaktadi. Natrafi opo kias. Allah yukdafa. Ing yen to ora dibuang minhu saking lapat yakun. Lam yakun iki lho. Tatawa kana ngono yo kena yo. Minhu saking lam yakun. Ba'da dalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono katful wawi. Apa sayun sewiji-wiji akoru kang weneh. Lakinahum tetapine wong Araf iku kadafu buang sapa wong Araf anuna ing nun ba'da dalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono katful wawi. Takfifan krana ngentingake li kasrotil istimalihi krana akeh gunakake wong Araf. Faqalu mongko ngucap sapa wong Araf lam yaku lapat ing lapat lam yaku yo. Faqalu mongko ngucap sapa wong Araf ing lapat lam yaku. Dadi waune yo dibuang, nune yo dibuang. Dadi mara lam yaku. Wa utawi katfu nun iku katfun buang. Iku katfun pembuangan. Jaizun kang wenang. Lazimun. Ora kang tetep tatawa ora kang wajib. Wa madhabu Sibawaihi utawi madhabe Imam Sibawai. Waman utawi ulama ngono ayo. Taba'a kang manut sapa man hu ing Imam Sibawai. Ana hadinuna wa madhabu Sibawaihi utawi madhabe Imam Sibawai. Waman lan ulama ngono ayo. Waman lan ulama. Taba'a kang manut sapa man hu ing Imam Sibawai. Iku ana hadinuna sak temene iki nun. Iku latuk dafu ora dibuang apa nun. Ing damula koti sakinin. Ing dalem nalikane ketemune huruf kang mati. Fala takulu mongko ora le ngucap sapa sira ing lapat lam yakur rajulu kok iman. Iku tidak boleh diucapkan yo. Lam yakur rajulu kok iman. Tapi wa ajaza lan wenangake. Dalika ing mengkono-mengkono katfunun. Sopo Yunusa Imam Yunus. Wakot kurialan teman-teman diwaca. Sadan kelawan nerecel atau kelawan jarang atau kelawan sat. Apa lapat lam yaku alladzina kafaru surat Al-Bayyinah yo. Lam yaku alladzina kafaru. Surat Al-Bayyinah ayat 1. Lam yaku ora ono sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Dadi iki lapat lam yaku iku buang wawu buang nun. Wa amma idalakot lan anapun nalikane tetemu apa nun. Wa amma idalakot lan anapun nalikane tetemu apa nun. Mutakarrikan huruf kang urif. Fala yaklu mongko ora sepi. Apa ima ayyakuna. Ana kalane yen to ana dalik ngene ya. Fala yaklu mongko ora sepi. Apa ima ayyakuna. Ana kalane yen to ana dalikal mutakarriku. Mengkono-mengkono huruf kang urif iku dhamiron rupa isim domir mutasilan kang tetemu. Aula utawi ora dhamiron mutasilan fa ing kana mongko lamun ana apa al mutakarik dhamiron mutasilan. Fa ing kana mongko lamun ana apa al mutakarik iku dhamiron rupa isim domir mutasilan kang tetemu.
lam tugdab ora dibuang ngono ya. Lam tugdab ora dibuang apa nun ittifaqon krana sepakate ulama. Kakaulihi kaya dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Umar marang Umar radhiyallahu taala anhu fi ibni Soyat marang masalah ibni Soyat ya. Jadi Kanjeng Nabi iku ngucap marang Umar tentang masalah ibnu Soyat. In yakunhu falam tusallito alaihi wa in la yakunhu fala khairolaka fi qatlihi. In yakun lamun ana sapa ibnu Soyat iku hudajjal falam tusallito mongko ora bakal nguasai sapa sira alaihi ing atase ibnu Soyat. Wa ilam yakun lan lamun ora ana sapa ibnu Soyat iku hudajjal fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud laka keduweni sira fi qatlihi ing dalem mateni ibnu Soyat. Fala ya jusu mongko ora wenang apa kadunune buang nun. Fala takulu mongko ora le ngucap sapa sira in yakuhu wa ila yakuhu. Dadi ora oleh ya. La yakunhu iku oleh. Terus domire dipasang ya, diberi nun yakunhu, la yakuhu iku gak oleh. Kudu ana nun, gak oleh. Dadi fala ya jusu kadunune ora le buang nun. Jadi gak oleh buang nun. Karena in yakunhu itu boleh, karena in yakuhu itu tidak boleh. Tidak boleh membuang nun. Jadi fala takulu mongko ora ngucap sapa sira ing lapat in yakuhu wa ila yakuhu. Wa in kana lan lamun ana. Wa in kana lan lamun ana apa al mutakari. Wa in kana lan lamun ana apa al mutakari. Iku gaira domirin sakliyane domir mutasilin kang mutasil jaza mongko wenang apa al kadfu buang nun wal isbatu lan netepake nun nakwu lam yakun zaitun kok iman kaya contone lapat lam yakun zaitun kok iman lam yakun ora ana sapa zaitun zait iku kok iman wong kang ngadeg walam yakulan ora ana sapa zaitun zait iku kok iman wong kang ngadeg. Jadi oleh diwaca lam yakun, oleh diwaca lam yaku. Jadi netepno nun karo buang nun. Wa dhairu kalamil musonifi utawi dhaire kalame Kiai Musonef. Wa dhairu kalamil musonifi utawi dhaire kalame Kiai Musonef. Iku anahu sak temene kelakuan. Iku la farqa ora ana perbedaan iku maujud fi dalika ing dalem mengkono-mengkono jawazu katfinuni. Baina kana ing dalem antarane lapat kana anakisoti kang nakis wa tammati lan kana nakis waqat quri'a lan teman-teman diwaca apa wa ing taku kasanatan yundhaifha. Dadi lapat wa ing taku kasanatan yundhaifha iku tek waca kana nakis. Wa ing taku lan lamun ana apa sak semut budak iku kasanatan rupa kebagusan yundhaif mongko nikelake sapa Allah ha ing kasana iku lak tik waca nakis. Tapi lak kalau diwaca tam wa in taku kasanatun yundhaifha wa in taku lan lamun tinemu lak tik waca tam ya apa kasanatun rupa kebagusan yundhaif nikelake sapa Allah ha ing kasana iku lak tik waca kana tam iku kana sing tidak membutuhkan kobar wacanane tinemu artine yo lak tik waca tam iku tinemu wa in taku kasanatun yundhaif berarti lapat kasanatun iku tik waca rufa oleh tik waca rufa yo. Jadi oleh diwaca kana tam, oleh diwaca kana nakis. Lak kana nakis membutuhkan kubar. Kalau kana tam itu tidak membutuhkan kubar. Birofi kasanatin kelawan rufa'i lapat kasanatin. Fakat fununi lan buang nun. Wahadi utawi iki
lapataku wa intaku. Iya yo lapataku iku atamatu kana tam. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.